Oh, tajimu double to. Rasanya tak jalan wae. Apa ya? Boleh macan ya? Ayo. Oh, enggak macan ra? Go. Boleh nanti. Ini wae. Ah, ini wae. Yo, berasa ini. Nggih mboten. Niki tiga damel Bagas kali bojo kula. Mas Sigit kan mboten saged teng masjid mergane angsa lemburan teng gaweane ngaten. Ya. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Malah bocah dolanan mercon. Heh, omah ki suweng bapakmu ki rong bali, malah kowe ra gek bali. Wes ayo bali, kita gawe makan ki. Di mana? Ben yo makan tarawih. Cepet ayo. Seto bu ki lho, aku seto makan ki lho. Heh. Lho. Kok seto makan to, Gas? Dolanan mercon kita kuburan ki rapi. Engko lek mangite dipangi kepiye, heh? Lah nek foto-foto setan ki dikerangkan to, Bu. Oh, piye? Kowe arep sisan dikerangkeng kok piye? Ora, Bu. Bu dore wong wae kahan ala kok. Karang yo ana-ana wae. Yo to yo jales. Eh, Bu Ibu? Piye, Mbak? Mangko le mangkat tahlilan ki do ngasi wae. Ben iso ewang-ewang lah kae mesakake mira karo bapakne. Ra ono sing ewangi. Lah yo bener, Mbak. Aku ki wingi roh mira ki temandang dhewe ra ge mesakake to. Heeh, bener Ibu. Yo wis ra apa-apa. Aku tak nyepak ke mangan sik wae ya. Heeh. Impun, karo ge Bu nggih. Nggih, nggih, nek ge hati-hati. Wah, jebul akeh tenan, Ci. Hati-hati wae lho. Mbok salam kok piye lho, Ajeng? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah. Adus, heeh to. Bar kuwi buka, terus mangkat traweh. Bar traweh ana tahlilan 7 dinane nggone Mbak Tuti mangkat. Aku tak ora mangkat sih yo. Weh lah, piye to? Awakku iki kesel. Engko bengi yo ndo barang kok. Minggu bengi aku salah mangkat sih. Rapenak aku. Kowe ra mangkat tahlilan lak ya padha rapenake to ya, Pak. Ayo ning kan wis ana sing makili to. Eh. Pokoke sing mangkat rondo. Aku sing tahlilan, ya to. Sadar ora rupamu. Oh, enak wae. Gone Mbak Tuti kuwi sing masak si Mira, anake sing pinter masakke lho. Kowe ra mangkat ra entuk berkat, piye? Oh, ayo wis. Aku tak madang sih kek berarti. Wiso sih kek. Ya tong biasanya yo mesti maslamut kok yo. Tanganku kuwi kebak dosa. Ono lho wiso sih kek. Kok ngeyel banget sih. Ana cak cak cak. Mang ana do fatu minal iman. Apa? Cak cak cak. Mang. Ayam tok wae. Gede-gede mil. Kok lu ayamnya segede? Mbak Mar, wis nang kene ta? Lah iya ta dah. Saiki mira iki lho, ora ana sing rewangi. Eh,
Mbak Baita. Jenengan ngarepan bae kono, nyepake wedang karo nyamikane. Iki wis meh rampung kok. Oh, ngono. Padune men entuk lawan gratis ono karepe. Wong kaya Baita ngono kae, iki wong ya gelem ngewangi. Ane mesti ono karepe. Bubu menenem aja ngono kuwi kira mah wong iki kenyataan iki koyo ngono kuwi kok la ilaha illallah ya. Hoi. Ya Allah, lampune wis sakaratul maut ngene iki ya ora direspon lho. Mas. Mas Sikit. Lampune arep mati iki lho, Mas. Mbok dibenake Sikit. Padahal nyoba Pak Ki wis dipunjuli to ya, Mbak. Ha iya kuwi. Sesek tak telikane ning mburi ya, Mbak ya. Mir. Rasah wis ora apa-apa. Mau wis ning mburi tak tokek kabeh ning kene ha nek nganti ora ana ya aku ora ngerti. Tiki kok iso nganti ra nonong ngene iki. Nah. Terus sopo jal, Mbak? Gas. Tangio. Kae lo tak gawake sego berkat kae lo. Tangio. Ma, Bu. Kok aku sensor wae to, Bu? Bapak mungkin yang di kae lho, lampu tengah meh mati. Golek ana kon benake lampune. Bapak iki kan rondo to, Bu. Mangkane undangan sike kon benake lampu. Gas. Yo wis. Nek ana apa-apa aku ora arep nulungi sakarepmu. Mati lampu nih.
Bagas. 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 Loh, Bagas Nindi. Gas. Ya Allah. Gas. Aduh. Bagas. Thank you.